Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang dirahmati Allah, marilah kita simak ceramah dari Kiai Haji Abdul Ghaffar dengan tema dahsyatnya membaca Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar sesudah sholat fardu. Sebelumnya marilah kita bersolawat terlebih dahulu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Selamat menyaksikan. Sahabat-sahabat padha takon Kanjeng Nabi, donga sing paling ditampa Gusti Allah iku donga sing dilakoni ya napa Kanjeng Nabi? Jawabe Kanjeng Nabi kala sapa Rasulullah, donga sing paling ditampa Gusti Allah yaiku jauful laili, tengah wengi al akhiri kang kari. Nek tengah wengi sing kari berarti wengi dibagi dadi telu. Nek wengi iku suwene 12 jam, 4 jam awal diarani tengah wengi sing kawitan. Mulai jam piro? Jam 6 sampai 10, 6, 7, 8, 9, 10. Sepertelone wengi sing nomor 2 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Kok luwih ta? Ya sampai jam 2. Mulai jam 11 ya, 11 sampai jam 2, 11, 12, 14 kan jam 2. Lah sepertelone dalu sing kari mulai jam 3. Iku mandi-mandine donga nek wayahe cah pondok padha turu, sampeyan tangi dhewe njaluk ring Gusti Allah. Njaluk apa ya? Bojo ta, cilik-cilik kok. Ya iku lah donga paling mandi nek kira-kira jam 3 bengi wayahe kancane padha turu, tangi dhewe njaluk ring Gusti Allah, njaluk ngelmu ta njaluk apa gek wayahe sekolah kok. Iku nomor 1. Nomor 2, wadu pura sholawatil maktuba lan sause saben-saben nglakoni salat kang diwajibno. Nek sampean mari salat assalamualaikum warahmatullahi sing kedua, aja laopo-laopo dhisik, sampean ndonga dhisik ring Gusti Allah. Ora ana donga mandi ngungkuli. Donga sing dilakoni menungso sause pas mari salat. Datan lamcing salam pelencing ya mari cah waktu mandi dibuak-buak njaluk dhisik. Dadi durung salat iku ditata dhisik, aku njuk apa ya padha ape mantuk ning gone Pak Guru utawa mantuk ning gone Pak Bupati aku njaluk apa ape salat ya ngono. Kok nek mari salat nang cepet-cepet njaluk apa-apa. Ku waktu paling mandi jare Kanjeng Nabi gak ana ngungkuli waktu sause sampean mari nglakoni salat. Gak iso cara Arab ya cara Jawa. Sampai mana panjene durung iso cara Arab. Sing penting sampean ngerti maknane, ngerti maksudnya. Dah jangan dibuang-buang. Waktu sahabat salat sampean ndonga njaluk ring Gusti Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man istaghfara ta sapane wa ku njaluk sepura man Allah ing Gusti Allah dubura kuli salatin. Sause saben-saben nglakoni salat salah samaroten ping 3 ambalan. Jare Kanjeng Nabi sapane wong sing sause nglakoni salat fardu lho, gelem njuk sepura ring Gusti Allah ping 3. Dan njuk sepurane kaya apa? Njuk sepura sing paling penting lho. Faqala moko ngucap sapa man astaghfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wong sing gelem maca astaghfirullah nyuwun pangapura kula Allah ing Gusti Allah alladzi la ilaha illahu kang ora ana pangeran kejaba Allah. Al hayyu kang urip al qayyum kang jumeneng wa atubu lan tobat utawa kapok kula bali kula ilahi marang Allah. Wong sing nalikane saben-saben sause salat gelem istighfar ping 3 temen hufirat mongko den sepura apa dzunubu pira-pira dosane man wa ing kanat senajan ana apa dzunub iwukut farok teman-teman melayu sapa man minazzafi saka barisan perang. Gak ana lho dosa gedhe ngungkuli gedene dosa wis perang siap ape mungsa wong kabeh dadakan melayu buyar kabeh cah kancane. Biyen cah perang iku yaiku berjuang cara biyen ku perang mungsa wong kafir. Saiki berjuang wis siji zamane saiki. Nek Jawa wis gak pati ana wong kafir.
berjuang zaman saiki melalui pendidikan. Lah yo wis nata pendidikan sing paling apik gak ono ngungkuli madrasah, TPQ. Anake wong sak desa dikumpul kabeh sampean gawe TPQ. Wis teko kabeh pakaiane seragam kabeh, sampean siap dadi bu guru dadakan. Bu gurune frustasi, uga kurang bayaran, mlayu ring Malaysia. Babu nok kono, muride korat karit. Ngene iki gak ana dosa gedhe ngungkuli, dosa gedene bu guru meninggalkan muride korat karit gak kaurusan. Soalnya gak ono ganjaran gede ngungkuli ganjarane bu guru nek ngulang anake wong ngaji dadakan ditinggal mari. Semoga Pak Guru nggawe madrasah kaya yo urunan barang kang sak desa. Madrasah mari bangku dijejer murid pirang-pirang bareng wis mulai ngulang ngaji oleh sak wulan dadakan Pak Gurune mlayu ring Malaysia nguli nok kono. Muride korat karit. Ngene iki gedhe-gedhene dosa. Lu dosa sing gedene kaya mengkono iku jare Kanjeng Nabi asal sampean saben mari salat gelem maca astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ping 3 temen dosa sampean disepuro sedaya. Tapi dosa sing disepuro ngene iki hanya dosa antara sampean karo Gusti Allah tok. Ataupun dosa sampean karo sampean, dosa antara menungso karo menungso, Gusti Allah ndak mau tahu selesaikan sendiri. Sampeyan diutang tanggane 500.000 kok mari sembahyang maca astagfirullahalazim. Bebas, lha kok ora iso kok enak temen. Utang 500.000 bebas nyaur dhisik cah baru astagfirullah. Nek gak gelem nyaur sampai elek sampean tetep totalan besok nok neraka. Iki lak urusan karo Gusti Allah. Dosane saya kok sampean disepur lantaran maca istighfar ping 3 sakwise salat. Wa yazitulan nambah ana sapa man fi ing dalem istighfar mau al-azim ing lafal azim ba'da subhi wal maghribi sakwise salat subuh lan maghrib hadis sahih lho iki ya. Nek sakwise salat subuh lan maghrib tambah ana al-azim. Dadi astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Semono sakwise salat maghrib tambahan astaghfirullahal azim. Jare Kanjeng Nabi nek hadis sahih iki sopone wong sing nalikane saben-saben mari salat gelem maca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ping 3 sapirake dosane menungso mau bakal disepuro kabeh dening Gusti Allah. Lah nek kapan wong donga iku rewange akeh tambah tokcer. Apik ditapak diwaca ijen-ijen karo bareng-bareng. Ya anu bareng-bareng. Jare nek keterangan kitab liya nek diwaca bareng karek jumlahe wong ana 40 iku mesti ana siji sing ditampa. Lah cirine Gusti Allah iku nek ditampa siji ditampa kabeh. Katene iso jamaah aja nanti kurang wong 40. Mergo nek mesti ana 40 terus kabeh maca mesti ana sing ditampa salah siji, nek ditampa salah siji mesti ditampa sedaya. Dadi luwih apik diwaca bareng dikoordinir imam 1 2 3 astagfirullahalazim. Kan penak ta Cak, imame dadi ngordinir. Gunane maneh sing durung-durung apal cek apal, tapi sampean kudu ngerti maknane. Gak ngerti maknane mari ndonga sing gak khusuk padha karo radio gelombange gak cocok mau. Wis bedane gak padha yo. Nek antara nek salat maghrib, salat subuh ditambah astagfirullahalazim. Nek salat isya, zuhur, asar cukup astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Iku nek kapan zuhur, asar, isya. Nek maghrib lan subuh ana tambahan astagfirullahalazim lho nalazim. Sama lah sak tepak ya ayo karek ngaku. Iya lho ngaku nggih durung-durung. Gak ngerti Pak gak ro dalile lho, iki dalile sitok-sitok kabeh kono dalile Cak. Apa sing diwaca sakwise salat iki kono dalile jlentreh. Bukan uga ono dalile. Kanjeng Nabi sing merintahno iku. Nek durung ro dalile kesusu bantahe dhisik kok Cak. Cak nom-noman. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutai sapane wong sabaha iku maca tasbih man Allah ing Gusti Allah sabaha mau sucekno ing Gusti Allah. Sapane wong maca subhanallah
fi duburi kulli sholatin sawise saben-saben sembayang salasan wa salasina ping 33 wa hamidalan mujiman Allah maca alhamdulillah ping pira salasan wa salasina ping 33 wa kabbara lan gedhekno man Allah ing Gusti Allah maca Allahu akbar salasan wa salasina ping 33 jare Kanjeng Nabi hadis sahih Bukhari Muslim iki sopane wong sing sakwise saben-saben salat gelem maca subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 Allahu akbar ping 33 wa qala lan ngucap man tamamal mi'at dadi sempurnane ping 100 33 ping 33 ping 3 ku baru 99 kurang siji ganep 100 sing maca apa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. La ilaha ora ana pangeran illallah kejaba Allah wahdahu suwijining Allah la syarika ora ana kang madani lahu maring Allah. Lahu kekedue Allah al mulku ta kraton walahu lan kekedue Allah alhamdu ta puji. Wa wa ta Allah ala kulli syai'in ing atas kabeh suwiji-wiji qadirun iku kuwasa. Ketiga nepe satu se maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa alhamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kaya apa wong sing saben-saben mari salat gelem maca subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 33. Ditutup. Ana sing nambahi Allahu akbar kabira alhamdulillah katsira subhanallah la ilaha illallah. Hadis liya, hadis iki gak ana ikune tapi ditambahi ngono ya kenek. Allahu akbar kabira alhamdulillah katsira wa subhanallah bukrata wa asila la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Ghufirat mawden sepuro apa khotoyahu. Pira-pira kesalahan iman wa ing kana senajan ana apa khotoyahu apa kesalahane kumis lazabatil bakhri lir kadya saakeh untuke banyu segara. Jare Kanjeng Nabi, sapira akeh dosa sampeyan senajan lir kadya saakeh banyu segara di sepuro sedaya. Ati antas bae iku jumlahe 33 karek ngitung. Penak angge sampean nggih tasbih jumlahe 33 nggih kalungan ngalor ngidul. Ora kanggo ngitung, penak lah pas. Gak duwe tasbih driji lho pas. Telu jempolan dihitung telu. Bolak-balik 10 go driji 5 balik 5 berarti 30 karek nambahi telu pas 33. Subhanallah telu subhanallah penak. Tapi ngene gak biasa gak iso lho. Wong ngumur tasbih kaya sampeyan delok nang televisi bintang-bintang film ngumur tasbih le, tasbih kok ngene keliru, gak tau ngumur tasbih ketara tak wasi. Iya, konangan, ketunan iki gak tau ketunan, kok ketunan gak karuan. Akeh lho bintang film ketunan. Malah tambah kaya wakran. Lah gak tau ketunan. Ono sing jilbaban gak tau jilbaban ketara. Gaya gitu. Dadaan tambah ndonga, keliru pisan. Gayane kepengen diterangno televisi sampai keliru sedaya. Wis dirungokno dawuhe Kanjeng Nabi nek hadis sahih sapane wong nek saben-saben sakwise salat gelem maca subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 33 ditutup Allahu akbar kabira alhamdulillah katsira wa subhanallah bukrata wa asila la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu. Ana sing arane yuhyi wa yumit ya ana hadis liya wa wa ala kulli syai'in qadir. Sapira akeh dosane wong mau senajan lir kadya sakake banyu segara di sepuro sedaya. Lho ngene iki lho dititeni enteng wacanane tapi gedhe fadilahe. Jangan ketinggalan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutahe sapane wong karo aiku maca man ayatal kursi ing ayat kursi dubura kuli salatin sause saben-saben nglakoni salat 5 waktu. Salat maktubatin kang diwajibno lam yamna ora nyegahu ing man, lam yamna mongko ora nyegahu ing man. Min dukhulil jannah sanga mlebu swarga ila ayamuta kejaba yen to mati sapa man. Jare Kanjeng Nabi, sapane wong sing saben-saben mari salat 5 waktu gak lali gelem maca ayat kursi sepisan ae. Temen wong mau besok bakal mlebu swarga gak ana sing ngalang-alangi kejaba mati tok. Mati langsung swarga. Hadis sahih juga lho iki. Sampeyan kepengin mati langsung mlebu swarga?
Ayo nek kepengin aja lali sakwise saben nglakoni salat fardu 5 waktu yaiku maca ayat kursi sepisan ae. Bahkan tak jelentrehno ya, kabeh sing diwaca ana ing tahlilan iku ana hadise satu-satu. Mulai pertama maca kawitane surat Baqarah alif lam mim. Apa sing dikumpulno ana tahlilan iku kabeh ana dasare hadise satu-satu. Dadi tahlilan iku kumpulan dari donga mandi dikumpulno dadi siji ana ing tahlilan. Hadisnya lengkap. Jangan dianggap ada hadisnya. Nah, tahlilan zaman sekarang tahu kan? Ditambah-tambahi gak karu-karuan dah iki sing garai. Kadang ana sing hadise gak ono. Tapi hadisan tahlilan sing kelakuan kene biasa iku ana hadise kabeh. Wis dititani wedok-wedok iku nek pengen mlebu swarga aja lali. Nek mari salat maca ayat kursi sepisan ae. Jare Kanjeng Nabi sopane wong sing nalikane saben-saben salat gelem maca ayat kursi sepisan ae, temen gak ana sing iso ngalang-alangi wong mau marang mlebu swarga kejaba mati tok. Mati menungso keluar dari dalam bodi langsung amblas ring swarga. Maca apa maneh sakwise salat wa an aqobah sanga aqobah qala aqobah amaro perintah ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari aqobah aku siji ning dina diperintahno Kanjeng Nabi. An akro ayat maca ingsun al muawwidzat ing kul a'udzu birabbil falaq lan kul a'udzu birabbin nas. Dubura kuli salatin sause saben-saben sembahyang. Kanjeng Nabi ngendika aku diperintahno. Kanjeng Nabi akobah ngendika aku diperintahno Kanjeng Nabi sause salat aja lali maca kul a'udzu birabbil falaq sepisan, kul a'udzu birabbin nas sepisan. Bahkan no hadis liya godo kata tulis yaiku diperintahno Kanjeng Nabi sause saben-saben salat maca kul huwallahu ahad ping 10. Ana sing ngarani ping 10, no hadis ana sing ping 3. Lah kenapa Kanjeng Nabi ngomong begitu? Ya terserah sampean gelem nglakoni apa ora. Kanjeng Nabi ngendika aja lali sause salat maca kul huwallahu ahad sepisan, maca kul a'udzu birabbin nas sepisan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutahe sapane wong salat iku nglakoni salat man al-fajr ing sembahyang subuh fi jama'atin ing dalam jamaah. Sapane wong sing nglakoni salat subuh berjamaah. Mari nglakoni salat subuh berjamaah gak langsung lamcing. Sumako adamu kari tenguk soman yal guru zikir man Allah ing Gusti Allah. Mari ku tengok-tengok zikir ing Gusti Allah kata tatul asa engko metu asam sapa srengenge sampai srengenge metu. Nek srengenge wis metu mau disunatno nglakoni salat arane salat Isra, salat mencorongi srengenge 2 rakaat. Kok antara salat subuh sampai srengenge metu iku haram kanggo nglakoni sembahyang sunat. Nek srengenge wis metu sak watang dhuwure disunatno nglakoni sembahyang sunat jenenge salat sunat mencorongi srengenge. Lho kaya apa wong sing gelem nglakoni sembahyang subuh mari ku tengok-tengok sampai srengenge metu. Sumasallama kari-kari nglakoni salat sapa man al rakaataine 2 rakaat. Mari ku nglakoni sembahyang sunat 2 rakaat kanat mongko ana lahu kedue man. Kanat mongko ana apa salat lahu kedue man. Iku ka ajri hajatin padha karo ganjarane lunga haji wa umratin lan umroh. Tamatin kali sempurna. Uto tamatan yo kenek nek hale tamatin kang sempurna. Cari Kanjeng Nabi enak ya, sampean saiki gak iso budal haji, kepengin le ganjarane budal haji aja kuwatir gampang carane. Ayo, sampeyan akeh gak ono sing budal haji. Tahun iki kepengin sampean le ganjaran padha karo ganjarane wong sing haji, aja lali. Jare Kanjeng Nabi sampeyan sembayang subuh jamaah. Mariku sampean tengok-tengok wiritan sampai srengenge metu. Mariku sampean nglakoni sembahyang sunat 2 rakaat. Temen wong sing gelem jamaah subuh terus tengok-tengok wiritan sampai srengenge metu gelem nglakoni sembahyang sunat 2 rakaat. Wong oleh ganjaran persis padha karo ganjarane wong sing budal haji sempurna. Lho, kacelok kaji kabeh. Wis, kapan wis mari nglakoni kok ganti kethu putehan.
Enteng lah, kok enteng ya Pak le? Ya iya kan Nabi sing ngendika lho iki. Jangan main-main. Nangge sampean kaya apa? Dadekan butuh pengalaman. Gak iso lokasi gak apa-apa. Sek durung iso. Saiki kepengin ganjaran padha ganjaran wong sing lunga haji. Ayo sesuk subuh melok jamaah, terus tengok-tengok maca Quran apa wiritan. Ya nek ngadeg juk Quran gak apa-apa cah. Sampai srengenge metu, nek srengenge metu nang nglakonono sembahyang sunat 2 rakaat. Iku wis padha karo teko kaji. Kate ana dawuh Kanjeng Nabi sempurna. Wis dieling-eling nang dilakoni cek iso oleh ganjaran kaya wak kaji. Sekarang ganti soal jawab. Bagaimana hukumnya jika ada orang yang sholat lalu orang itu kita jadikan imam, tapi ternyata orang itu adalah makmum dari imam lain yang sudah selesai sholat? Tidak apa-apa. Sing penting makmum gak kena dadi imam, tapi nek makmum iku wis leren, iku kena dadi imam. Bahkan sampean harus ngono pindah. Dadi ngene, sampean upamane sholat, imame wis oleh 3 rakaat sampean gek mlebu. Nek ngarep sampean ana makmum sing sholat, imame oleh 2 rakaat, makmume gek mlebu. Karena imame salam, makmum nek ngarep sampean kan wis sembayang dhewe. Sampean ya sembayang dhewe. Lah iku nek iso sampean mundur saithik, makmum nek imam sing nek ngarep sampean, sing imame asale mau makmum. Harus ngono supaya cek oleh ganjarane jamaah. Salat iku pindah-pindah kenek padha karo bis lho. Sampeyan ape lunga ning gone Pasuruan, bis medun Gresik pindah, ganti Kolbak medun Surabaya. Surabaya dadakan gak terus pindah maneh kenek, ganti sepur pindah ning gone Pasuruan. Boleh. Salat pindah-pindah imam itu boleh. Bahkan upamane sampean salat, imame sampean, wah imam makmum, imame santri. Gak patek pecus dadakan tengah-tengah sampean salat. Ono imam Pak Guru, pindah-pindah ono gak kertek ati tok. Pindah regone manut Pak Guru. Lah rakaate Pak Guru gek oleh sarkaan sampean saleh 3. Anggo nek sampean wis wayahe salam aja melo ngadeg. Sampean mufaroqah salam dhisik kenek, sampean ngenteni imam sampai imam salam, kok imame gek oleh sak rakaat, nah sampean dapat 4 rakaat yo enteni sampai imam salam baru salame bareng karo imam. Utawa sampean misai imam langsung salam dhisiki boleh. Wis gak apa-apa. Asal makmum dadi imam itu boleh, asal aja ngrangkep niat ingsun dadi makmum campur imam. Lho gak kenek, aneh-aneh ae. Kok makmum campur imam, makmuman ya makmuman, imaman ya imaman. Bagaimana hukumnya orang yang berjualan di waktu puasa? Ada berapa perbedaan hukumnya, mohon dijelaskan. Yo akeh lho cah. Pokoke aja bantu wong nglakoni maksiat. Wayah poso dikongkon poso, dadakan sama nyediani mangane wong gak poso haram. Siji kalau sampean dodol panganan kanggo bocah cilik-cilik sing gak poso nok sekolahan, siji maneh gak apa-apa. Lho poso-poso kok dodol sego bungkusan kanggo bocah cilik-cilik iku lho. Sing durung poso umure gek 7 tahun, 6 tahun, iki nek wetenge lesu, tapi kudu segone sego cah cilik. Utawa tuh dodol jajan, tapi jangan coba-coba. Wayang poso dadakan marung. Saya kok sampean roh ana wong gak poso marung, sampean tutuki malaikat kupinge besok sampean dhisik. Takone, "Mang poso Kang?" Kok poso apa gak poso? Ya, siji merek ana wong lelungan lho. Wong lelungan kan musafir kena gak poso, sampean marung, terus sampean takoni, "Sampean gak poso Kang?" Gak, mergo apa musafir lho, kena sampean gak apa-apa. Mergo musafir kena gak poso. Tapi nek wong gak poso melanggar Gusti Allah, nang sampean sing gawe warung sampean sing ngedoli, sing diajar malaikat sampean dhisik besok. Dadi sampean nek kapan poso-poso kok dodol sego harus takon dhisik. Lho, kok gak poso? Oh, iya kula khet ya gak apa-apa nek ngono. Lanang dan gak poso kula khet tok kupinge lanang-lanang khet ngono ae. Wis maceme pirang-pirang cah dipikir dhewe, pokoke aja mbantu wong nglakoni maksiat. Maksiat paling gede yaitu poso-poso dadakan gak poso. Saya sudah mengobati diri saya sendiri, tulisannya gede-gede. Gak usah kacamata katok, katok. Kok tulisannya gede-gede. Apa kok aneh-aneh? Mbah apa iki takonane tak wacana.
Saya sudah mengobati diri saya sendiri dengan Al-Fatihah pada mata saya, tetapi kok masih belum diberi kesembuhan oleh Allah. Apakah doa saya terkabul di dunia atau jadi tabungan di akhirat? Nah. Dan apakah tidak ada amalan yang mempercepat mendapatkan hajat saya itu? Nah, mohon dijelaskan. Jaluk ring Gusti Allah. Gusti Allah iku janji bakal dikei. Nek nang donya nek gak dikei bisa nang akhirat dikei. Bahkan wong-wong sing dikei nang donya bisa nang akhirat getun. Mergo nang akhirat wis gak oleh apa-apa. Apa yo biar kok diwenakno nang donya, saiki gak oleh apa-apa. Dadi sampeyan njaluk kok gak diwenakno nang donya, ku jare Kanjeng Nabi besok diserahkan semua di akhirat. Gusti Allah gak mentolo. Nek ape diwenakno nang donya, mengko nang donya sedilu banget dibanding bisa nang akhirat sing bermiliat-miliat tahun. Ayo putus saiki sampean mlaku. Terus mampir omahe Pak D sampean, gak mungkin sampean mlaku jarak jauh kok dikai beras 5 kintal kok mikul. Pak D aku njaluk beras 5 kintal, apa kok tak pikule gak oleh. Kok Pak D sampean kasihan karo sampean. Gusti Allah pun begitu. Nang donya iki lir kadya mampir ngombe, padha karo sampeyan ring Surabaya mlaku. Nek sedayu kono mampir nek ngisor asem ngombe, ya mari ngombe berangkat maneh. Mampir ngisor asem oleh ngumpul macam-macam gak karu-karuan. Dadi sampeyan ring Surabaya numpak motor, nggawa motor, bensine pira jumlahe? Ya sak jumlahe cukup giring Surabaya. Ring Surabaya lunga teko cukup bensin 10 liter ya cukup 10 liter ae. Kok mek tuku 10 liter mek ape ring Surabaya ki lunga teko. Ono ae wape ring Surabaya numpak sepeda motor, nggo bensin 2 drum. Kuwatir kentekan bensin. Oh, gak waras iki. Kelongkongan sama nang dalan keberkan drum. Donya pun begitu. Donya sing luweh lan halal iku tetep harus dipertanggungjawabkan. Apa maneh donya sing gak halal. Dadi perkara dirata-rata Gusti Allah gak mentolo. Ora ana ganjaran gedhe ngungkuli ganjarane wong diparingi Gusti Allah lara mata. Wong sing matane lara iku gak ana maneh janjine Gusti Allah ngungkuli swarga. Wis dibetah-betahno ae matane lara. Ndonga ring Gusti Allah supaya besok diparingi Gusti Allah ganjaran sing gedhe, adapun diparingi waras ya alhamdulillah. Weh donga terus gak ana donga hak mandi ngungkuli Fatihah tidak ada. Fatihah diwaca mari salat ping 7 sing mantep. Njaluk Gusti Allah apa sing sampean karepno. Tolong terangkan tentang firman Allah. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Dengan dikaitkan dengan hadis man sanna sunnatan sayyi'ah. Ini ya, wong iku besok harus mempertanggungjawabno ring dosane dhewe-dhewe. Termasuk dosane dhewe ya dosa sing akibate kelakuane dheweke. Sampeyan gak melok ngombe toak, tapi sampeyan sing dodol toak padha ae dosane. Mergo dheweke ngombe toak, mergo sampeyan sing dodol. Sampeyan sampai mati. Sampeyan gawe warung ngombe minuman keras, sampeyan mati dadaan minuman kerasnya payu. Apa? Ya tiap pai sak gelas Kang pecut teyer, 2 gelas Kang pecut teyer. Iku arane sik perkara usaha sampeyan. Senajan sampeyan gak melok ngombe, iku namanya mansana sunatan sayyi'ah. Suwalike sampeyan gak melok nglakoni apik, tapi sampeyan melok ngecor masjid. Sampeyan tiap-tiap ana wong salat nang masjid kono tetep oleh ganjaran. Mergo iku kelakuan sampeyan senajan sampeyan wis mati oleh pirang-pirang atus tahun. Iku arane kelakuan sampeyan. Semono ku kaelekan padha ae. Sampeyan nglakoni elek senajan wis mati, dadakan kaelekan kelakuan sampeyan tetep dilakoni wong-wong sing urip ya sampeyan lagi kiriman dosa. Tapi siji maneh wajan ngombe toak. Sampeyan nok masjid wiritan, sampeyan gak iso nanggung jawab dosane wajan ngombe toak senajan sampeyan wis mati, gak iso. Ikilah maksudnya begitulah man sanna sunatan ala wala taziru waziratun wizra ukhra. Wong nglakoni dosa iku gak kira nanggung dosane wong liya. Kejaba dosane wong liya dheweke sing gawe
sarana. Iku mirip-mirip tapi ndak sama lho iku, dititeni iku akeh banget lho iku. Padha karo sampean duwe ilmu, sampean ulangno. Wong sak masjid, wong 1000, sampean mariku mati. Ilmu sing dilakoni wong sing sampean ulangi namanya kelakuan sampean. Baru dawuh Kanjeng Nabi idza mata ibnu Adam ing qata amaluhu iku. Wong nek mati wis gak iso nglakoni apik maneh kejaba ninggalo 3 perkara di antarane ilmu, sedekah jariyah, lan anak-anak itu ya usahane wong mau, gara-gara wong mau rabi terus mana anake kelakuane apik bapakne oleh kiriman ganjaran, anake nakal bapakne oleh kiriman dosa. Katene wani manak kudu wani dadekno anak kelakuane apik. Adapun didongakno iku cara liya, soalé Kanjeng Nabi merintahno gek mati tok kok maca Allahumma fillahu warhamhu wa'afihi. Iku perintahe Kanjeng Nabi, Allah sampean sepuro wong sing mati niku lho. Saya mau tanya apa fadilah doa nur buat dan doa akasah wis iku kelas tinggi ya, gak usah donga ngono Fatihah besok wis pinter silakan. Donga nur buat, donga akasah iku donga jalan pintas. Nek sampean gak pengalaman ora iso sama ring Surabaya ya numpak bis apa anane. Jalan pintas nyabrang-nyabrang Bengawan oleh tapi nek pengalaman. Donga nur buat, donga akasah iku donga kelas tinggi, besok nek sampean khatam Ikhya ping 3 silakan. Nek durung aja nek maca donga ngono-ngono ku tambah bulet. Go donga iku donga jalan pintas kanggone mahasiswa ataupun gak sekolah ibtidaiyah aja musanan nglakoni apa sing dilakoni mahasiswa. Iku ana trap-trapane dhewe-dhewe. Lah donga apa ya kok sing diulangno Kanjeng Nabi lho. Iku mau dilakoni. Donga nur buat bareng kelas tinggi, suwe-suwe sampean katok begejil, katok apa gak karu-karuan dan gak anu kapok yo. Dengan donga nur buat iso katok gendruwo, iso katok apa dan lain sebagainya. Akibate lho sampean katok-katoken akibate tanggane sing ketularan. Dah, donga iku donga kelas tinggi aja dilakoni sadurunge sampean pinter. Nek pinter silakan ndak apa-apa. Apa nyupir pesawat Pak? Boleh nek sampean iso nyupir. Wong nyupir sepeda ontel durung iso nyupir pesawat gak oleh. Bukan kok dilarang nyupir pesawat nek durung duwe SIM nyupir pesawat gak oleh nyupir pesawat. Durung duwe SIM sampean maca donga nur buat aja dhisik. Donga akasah pun begitu. Iku dongane wong sing wis kelas dhuwur iku ana carane dhewe-dhewe. Durung oleh SIM dadi dokter aja nyuntik tambah mati, nyuntik ndak karu-karuan. Apa dokter salah yo gak, dokter bener. Tapi nek durung iso dokter aja dadi dokter. Durung iso dadi wasite sepak bola aja dadi wasit, praprit ayo diantemi wong temen sampean. Nyaduk prit, bener prit salah prit wasit goblok ya diantemi wong. Semono kok donga nur buat, donga akasah iku apik, tapi aja nglakoni sadurunge sampean wis kelas tinggi. Dah cukup sekian. Dan kami akhiri wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.